Rega kang kajirat tresno dinali daline jiwa kegandrung parasmu ya ora kembang nombok lelakon niki aku wis nyoba ikhlas nanging ngapun tak lakoni nombok kasunyatan tresno kowe sumanding wong liya sing tak tombo kebasane kembang makanan ing ati ane tutu aku sing duweni wis cukup ngeleno timbang atimu loro perkara sang tresno ra bisa dipaksa nyoba ikhlas nanging ngabung tak lakoni kasih nyata tresno kowe sumanding wong liya apuran aku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis tutu duwemu
aku sungan wong liya